ngerok kulit sapi utawa ngilangi ulu sapi wi nggon kulit iki jane gampang ya lho nek wis ngerti carane. Nek wis ngerti trike, wis ngerti carane iki sangat mudah, sangat gampang ya lho. Nah, biasa ya lho. Nah, sekali kerak langsung bersih ya, putih ya. Halo dulur-dulur, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare dulur-dulur kabeh? Mugi-mugi kabar panjenengan sami dinten menika sae sedanten nggih. Pagi hari memetik kelapa singgah sebentar di tepi kali. Halo semuanya, mari menyapa, selamat datang di vlog kami. Oke nggih dulur-dulur kabeh. Jadi awan iki aku arep melakukan kegiatan terus engko aku arep karo berbagi ya dulur. Jadi awan iki aku arep ngresiki atau arep ngerok kulit sapi ya dulur. Mergo iki mau oleh daging korban ya lho, daging korban. Terus iki aku arep ngresiki wulune. Jadi wulu sapi kuwi nek dikerok ya lho, dikerok ki angel ya lho. Kadang isih akeh wong sing bingung. Jadi carane ngresiki wulu nggon kulit sapi iki piye, ngono kuwi isih akeh sing bingung lho. Terus isih akeh dulur-dulur sing kleru utawa carane iki kleru. Dadi wulu sapi kuwi ora kena dikerok, malah engko istilahnya kemanjen iki dadi wis kebacut kena banyu panas ya, kena banyu panas misalnya ora pas wektu godhog utawa manasi kulite kuwi ya. Dadi engko iki suhune iki ora pas, dadine wulu sapi kuwi malah ora iso copot utawa malah ora kena dikerok ya. Nah, misalnya dulur-dulur ngono kuwi satu-satunya jalan isane meng dibakar ya. Jadi wulune kuwi dibakar, dibrongot nang dhuwur geni ya. Jadi wulune kuwi diobong nang dhuwur geni. Engko nek wis resik terus dikerok ya, terus dikumbah. Nah, cara-cara sing ngono kuwi cara-cara sing kleru ya dulur ya. Nah, nek dulur-dulur kuwi mbakar kulit sapi kuwi ning geni ya. Lah engko kan wulune dadi ireng ya lho, dadi ireng, dadi gosong. Bangko engko nek dimasak ya bakal ora enak ya, mergane kan sanget ya. Di kulit sapi kuwi engko malah ireng, malah rasane sanget. Engko rasane ya kasar ya lho, dadi di pangan kuwi rasane ning ngira-ngira kasar. Nah, carane ngerok wulu sapi utawa carane ngilangi wulu sapi ning kulite kuwi jane asline iki gampang ya lho. Gampang, mudah, gampang, cepet ya lho. Jadi pancen nek dulur-dulur urung ngerti ya sing tak omongke mau, tapi nek kanggo dulur-dulur sing wis ngerti ngerok wulu sapi saka kulit itu sangat mudah, sangat gampang dan sangat cepat ya lur ya. Jadi iki engko aku arep ngresiki wulu sapi, mergane aku entuk daging korban. Nah, engko iki sekaligus aku karo arep ngenehi cara ya lur, supaya dulur-dulur kuwi nek ngerok wulu sapi utawa ngilangi wulu sapi engko ki gampang ya lur. Dadi ora kangelan. Nah, cara iki aku berbagi cara iki kanggo dulur-dulur
pancen sing urung ngerti ya sing isih bingung carane piye to ngresiki ulu sapi sing gampang iki. Kanggo dulur-dulur sing wis paham utawa sing wis saking apale ya ngerok ulu sapi ngene iki ya ngapunten ya dulur ya. Aku ateges ora ngguroni iki ora utawa aku ora eh, istilahnya ngeminter ya lur. Nah, aku iki intine ya berbagi kanggo dulur-dulur sing urung iso tenan, kanggo dulur-dulur sing urung ngerti tenan, kanggo dulur-dulur sing isih bingung ya. Jadi mohon maaf kanggo dulur-dulur sing wis saking isone ya ngerok ulu sapi itu. Nah iki ya lur iki dadi iwak korban atau daging korban iki mesti dewek-deweke ya, dadi jeroan dhewe, kulit dhewe, daging dhewe. Nah iki kulite sing arep tak resiki dadi golek sithik ya lho sing endi. Anak iki dagingnya wis di wadai plastik ya karo mbok wedok. Nah iki engko arep di delek kulkas, dadi gak durunge delek kulkas iki di wadai plastik sik. Nah iki ya lur, nah iki kulite sapi iki ternyata wis dadekke siji ning kene kayak iki engko ayo bareng-bareng ke dikerok ya lur, dadi kerok dan bersih man putih. Nah bersih putih iki engko mangan-mangan ya lahap ya lur. Apa maneh nek rasane ora sangit ya. Nek sangit iki ya mangan-mangan wis ora selera ya lur ya. Nah banyune utawa sing arek dienggo manasi mau ya tak siapke lur. Jadi kuncine banyu panas sing wis disiapke, wis digodhog kuwi aja nganti umup ya lur. Jadi diusahakan banyu sing digeneni kuwi aja nganti umup ya. Nah nek banyu kuwi nganti umup kan berarti malah wis ora panas ya lur. Jadi banyu sing iso dienggo manasi kulit sapi ngene iki sadurunge banyu kuwi umup ya lur, umup utawa mendidih ya lur. Nah kayak carane kuwi le ngecelupke utawa le lebokke kulite sapi kuwi ya lur, kuwi aja suwe-suwe ya lur. Suwene iki antara 5 tekan 10 detik ya lur. Dadi celup ngono wae kira-kira ya 5 detik tekan 10 detik terus diangkat ya. Nah, aja suwe-suwe ngene iki banyune ya kae banyune ora nganti umup ya. Nah, terus diangkat terus dikerok ngene iki. Nah nek misale wulune iki urung resik ya lho isih rada angel, iki iso dibaleni meneh ya. Iso dibaleni meneh, dicelupke neh ning banyu panas, tapi ya komo aja suwe-suwe. Terus dibareni dikerok meneh. Engko wis hasilnya resik ya lho. Pokoke wis tak pastikan hasilnya pokoknya putih bersih ya. Nah kulit sapi kuwi mau pomo potong-potongan iki akeh ya lho. Potong-potongane akeh kuwi nek dulur-dulur sing urung ngerti mesti
kulit sapi kemo mesti dilebokke kabeh utawa dicemplung dengan banyu panas kabeh, terus leng ngangkat mbok posisi dikerok, diangkat mbok siji terus dikerok. Nah kuwi kleru ya lho. Nah nek umpama kulit sapi iki akeh ya, potongan-potongan kulit sapi iki akeh, kuwi ya mbok siji wae ya lho. Dadi siji rampung ya dikerok, wulune wis dikerok wis putih, engko ganti potongan liyane dicelupi neh ning banyu panas, wektune ya padha sing wis sing sithik-sithik mau ya. Nah, dulur iso goleki detikane iki paling sekitar piro. Nah, engko kulit-kulit sing sak mburi-mburine iki manut karo kulit sing sithik mau ya lur, sing paling gampang dikerok iki nggon pirang detik. Aku iso dibaleni nah ya lur, barene neh lopke kerok engko dulur-dulur iso goleki wektune sing pas ya. Dadi engko iki wis dulur-dulur iki apal dhewe wis iso ngira-ngira dhewe pirang menit pirang detik ngono iki wis dulur-dulur iso ngira-ngira dhewe. Lah nek misale potongane kulit sapi ning 10 potong terus sekaligus dilebokke ning banyu panas bareng, ngono kuwi engko sing kena dikerok minggur sing dhisik dhewe ya lho. Sing dhisik dhewe diangkat dikerok kena. Lah engko sing kulit kedua, ketiga, keempat wis mesti angel ya lho, mesti angel dikerok mergane kesuwen ning banyu panas kuwi. Dadi kesuwen kuwi kok marai gampang ki ora ya lho, kesuwen kuwi malah angel dikerok. Oke dulur, dadi ngoten iku nggih video kula dinten iki. Upacan Uripto nek kata lepat nyuwun pangapura. Mentari terbenam di ufuk barat, burung merpati terbang ke taman. Semoga vlog ini bisa manfaat. Jangan lupa bagikan ke teman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.